Mamba E. Lah piye apa to le? Aku njaluk jaluk jaluk di ngonok nih. Aku pengen rungok no tong masur piye ngene iki karo Astri nggih tali se ngapanteng ono nyawane ombo sawae ya yo kaya masih suruh kae. Oh iya ngono sing penting ono nyawane. Yo Hormo Wilit Chandra Kirana. Simbok weteng kunungi piye to le ana ketan aku tukok nombok simbok simbok aku wis gede ana peraman aku takok no dole dole mandemu apa bojomu mbok pakane masur wis pake judule dina iki kuwi mai ya mas masur ya nggih ugi ngaturaken njeng rawuh para tamu ingkang katemen rawuh ibu-ibu nggih bapak-bapak ingkang wonten sisih kilen nggih wonten sisih etan nggih nggih oke dilanjut nggih lanjut yen mangkono mbok aku tak nyambut kami thank you.
wedi. Iya. Ana ketan. Aku tukono. Simbo-simbo. Aku wis wedi. Ana kawan. Coba takono. Dole-dole. Pending kawinan asik aku iki mbok wis mandem goyang dong pacar mangan aku simbo ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong jejodoh. Niki pangapunten Pak Bambang. Piye Mas? Ki Pak Bambang kok iso maringi duit ki ngopo? Loh, aja omon-omon. Oh iya, nggih. Ngene. Pak Bambang tuku gitu. Iki gulune ajam lho. Ki ngene. Khusus dina iki tak wajibke sisur nyawer. Iya, asline asline iki mau kokono ning perkewo lho iki asline. Arep joget ngene, aduh bojoku nameti ngono. Mbak Dwi. Mbak Dwi. Pisan lho. Piye iki Mbak Dwi? Oke. Kowe nggowo ora to, Sur? Nggur ora. Kat biyen iki ora tau umpan dhek kaya. Iya. Oke. Ora dadi ngopo? Ora dadi boyo to, Mas Sur? Ayo bali ayo. Yen mangkono mbok aku tak nyambut kawin. Menika mendemipun sampun katur. Mendemi doan. Iya. Nggih. Mas Isur sembah nuwun. Matur nuwun Mas Isur nggih niki wau jan nganggo embel-embel barang lha dadi ra enak lho aku. Mas Isur ki saking luar biasa. Iya. Kat jamane dik mben ngene saiki. Piye? Bu. Bu piye lho lha iki lho nggo aku. Iki mau? Yo engko dadi kasus kaya wingi. Dadi nggon meja. Dadi nggon meja. Iya. Matur sembah nuwun nggih. Gawa mulih. Mbak Chandra Kirana.